Para sederek kinasih kagunganipun Sang Kristus, Shalom, salam tentrem rahayu. Sugeng papanggihan kaliyan kula Joko Santoso saking GKJ Jatinom, Klasis Klaten Timur. Kepareng badhe ngaturaken renungan Sabda Winedhar wonten ing Minggu Transfigurasi, dinten Minggu gangsal 12 Februari taun 2026 kanthi jejer celak kaliyan Gusti. Wonten nats ingkang badhe kita tampi sesarengan kapendhet saking Matius 17 ayat 7 ingkang mekaten suraosipun. Gusti Yesus banjur nyelak njawili para sakabate sarta ngandika, "Padha ngatega, aja wedi." Para sederek ingkang kinasih, dados umat kagunganipun Gusti Allah menika saestu mbingahaken pinaringan lan kasagetaken sowan dumateng Gusti Allah menika mesti ugi samsaya mbingahaken. Kita mangertosi bilih manungsa dosa menika sejatosipun boten pantes lan boten saged sowan dumateng Gusti. Pramila menawi Gusti paring kanugrahan ngeparengaken kita sowan lan celak kaliyan panjenenganipun, menika kedah dipun tampi kanthi raos syukur. Ing prastawa transfigurasi, tetela bilih Gusti Yesus menika saestu Allah ingkang sejati. Panjenenganipun sanes namung guru tumrap para sakabatipun, ananging ugi Allah piyambak. Abenajeng kaliyan kamulyanipun Gusti, para sakabat nggih menika Petrus, Yakobus lan Yohanes sami rumaos ajrih lan sumungkem ing bumi. Kaserat wonten ing ayat 6. Ananging Gusti Yesus banjur nyelak njawili para sakabate sarta ngandika, "Padha ngadega, aja wedi." Kaserat wonten ing ayat 7. Waosan menika saestu nandhesaken bilih Gusti Yesus menika Allah ingkang maha mulya, ingkang kepareng ngasoraken sariranipun lan nyelaki manungsa ingkang dosa. Panjenenganipun paring kasantosan dumateng sok sintena ingkang purun pitados lan nampi pakaryanipun. Wonten ing Sang Kristus, Gusti Allah nyelaki manungsa, nimbali manungsa supados nggadahi sesambetan ingkang raket kaliyan panjenenganipun. Minangka umat kagunganipun Gusti, kita tansah bingah lan muji syukur dumateng Gusti. Kita dipun keparengaken sowan Gusti, ngraosaken panganti lan pangrimatipun Gusti ing saben dintenipun. Kita sami katuntun dening sabdanipun Gusti ingkang dados dilah ing gesang kita. Sinaosa ing gesang menika kathah pambengan dalah pepalang, ananging Gusti Yesus tansah nglipur lan ngiyataken kita. Nalika kita rumaos ajrih lan lungkrah ngadepi kawontenaning gesang, panjenenganipun tansah celak kaliyan kita lan ngendika, "Padha ngadega, aja wedi." Amin. Makaten renungan ingkang sampun kawula aturaken mugi dados berkah dhateng gesang kita sedaya, gesang ingkang celak kaliyan Gusti. Tansah eling lan waspada ngadepi sedaya perkawising gesang. Gusti berkahi kita sami. Nuwun.